Umume dadi wong lanang iki ya wayah kerja ya kerja, wayah ngopi ya ngopi. Nek wayah stres, lah iki bedane. Mesti dipendem dhewe, kabeh wis padha ngerti. Dadi wong lanang kuwi wis mesti kudu kuat. Padahal ndase kaya rak njepat, pikiran kesekat, pingine sambat, tapi wis dadi kodame. Wong lanang kudu kuat kaya macan bis kuat. Wala tobat piye bolo? Mikire ben tetep kuat, akhire mlayu nyang warung kopi, lingguh pojok ben ora enek banyu mata, udat udut, awake meneng tapi pikire puyeng. Iki urip arep dilanjut apa ora ya? Waduh, ala tobat. Karo tarik napas dawa, dhek gagas urip gursak klenteng, rekasane 3 rendeng. Iso-iso awak iki dadi gendeng. Walah, alah. Yen nganggur dipoyoki, kerja terus diomongi, leren dikira males, yen dolan ora di masa depan. Ya wis mesti ngono kuwi. Wong lanang iki serba salah, rengene salah, ngono salah. Ya wong lanang iki ora nek penere, sing bener iku wong wadon. Pokoke sedulurku kabeh semangat, wong lanang semangat.